Barang siapa yang masih bisa tertawa termasuk golongan orang-orang yang badannya sehat. Langsung guyu periksa dokter tekanan darah tinggi bahaya. Ora percaya? Ya wis. Kowe kapan periksa? Datang kontrol. Sedang kontrol bahaya. Daripada bangane kok kumat ya. Ora dikoreki lho. Makane nek wong jagongan karo bojo aja suwe-suwe. Jagongan karo bojo suwe-suwe akhirnya dadi rame ya. Kowe jagongan karo bojo mesti setengah jam terus ya kisruh ya. Kowe aku nyeritake bojone kancamu ya cemburu no. Nah, orang jagongan ngejake ditae nesu. Jagongan ngejake ya kancane sing lenang-lenang ngono kuwi ya. Ramah cemelangi. Mangewu siji. Mangewu loro. Telu, mangewu arep. Ayo, papat mangewu lah wis. Gondro. Ini tanganmu halus. Siji, loro, telu, papat, 5.000 meneh. Ikhlas. Wong ikhlas iki gede kasiate ya. Sabar kasih Gusti Allah. Orang pandai bersyukur termasuk imannya sing kuat ya. Ngono. Kowe paneh gede kasa iki cobaan kok. Kudu tabah ya ngono. Kan tabah sing ngono terus oleh tabah. Lalu pakai tabah ngono aku cobaan kok.